Seneng adene ya. Nang, mangan nang. Wis taun kas panen awak iki ya. Ye. Alah, luki-luki kuat ae. Tapi mah mirip rasane. Gre podo, tapi sing ama di puro ya. Tau apa rasanya aku sudah seneng sih. Ada Marlboro. Tapi kayak Marlboro aja seneng. Ya gue Marlboro wadai. Jeruk istri. Nah, orang nganu nih kok, rokok nih kok. Apa nih butuh tulisan? Iya. Tapi mau. Nah, ini yang cilik kan tuh. Wario. Cinta. Senang dia tapakane roti anggar. Kinjeng iki seneng. Iki jipuk raman kae tuku roti lho Mar. Ngersaan sak awak siji. Tapi dilebok nang anu kayak botol aku wis ndek. Ya serapa tak gelak kayak mau. Suara kok.